Jagat Dewa Bathara aman jebul jating bocah ning lare menika ora iso dirasani. Iya bareng sing rak teka wis anggene kok migrenku kumat kaya mak cenut-cenut Kakang Durna. Pripun Dewate? Niku ayah sampeyan sing sowan wis anggene sing pun minggah wonten ing Datlaya. Oh, gandhak Plegudu Swaru Kembar Semarante apalah. Kula lepas tangan lho Dewate. Nggih. Kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepokan wis anggene kula ora melu-melu. Nggih Kakang Durna kula semanggaaken. Nggih, wonten dawuh. Dipun timbali nggih. Wis anggene wigatosipun menapa? Sampun cetha. Ewadene kedadipun piji wonten ngarsa Maduka anak Prabu Ngastina. Wis anggene. Bathara Saprapta munggir cah bagus. Pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngaturke sembah bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wa. Yo, ndak tampa. Pangestuku tampanana tak gegem dadekake jimat. Karo sapa nggonmu sowan ngarsaning wakmu ing Ngastina. Janjane mau mung kepengin ijen ning gandeng ana sing nguwatirake keslametku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wa Antasena. Apa Pakde? Rarja sapraptamu. Slamet tekaku aku aturke bektiku katur ya Pakde. Yo tak tampa. Kakang Antasena, piye? Komplit men Ngastina wis ora usah kuwatir. Kowe mung kari omong kok nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sediamu ora diminangkani dening wong Ngastina, wong-wong sing nang tak keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Piye, Mbah? Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, ora usah kuwatir. Bisa ngene Bathara Arja Sapraptamu. Siwa Mandura slamet tengaku bektiku katur ya wa. Yo, tak tampa Antasena. Bathara Arja Sapraptamu. Pakde Bule, Gus. Aku ki ratu. Aku ki pakdemu. Aja tok sebut ciri getheke wakmu ning endi-endi papan. Pakde Baladewana apik. Oh iya aja duka. Ngaturke bektiku katur ya Pakde. Yo, tak tampa pangestune wong atuwa tampanana tak gegem dadekake jimat. Angger wayah Mas wis anggene wilujeng. Slamet Mbah.